pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayo ngetok jenggotmu kowe? Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Dengar di kelabange bungae ra jama. Anduk kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelemertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengigo pertikele bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku ki Pakde nyelok aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Lajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangan ndi kok ulun? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayi pun Manik Maya. Kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training. Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek menjak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapakku nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu.
Aku ora nganggo pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala nek Bathara Guru ora maringake ora masalah. Kowe ngerti to? Aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir. Ora ming siji tak bedol sak wite. Bathara Guru. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung kan seklimah ning nyocok teng ati. Kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku kudu madi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kowe nek kaya ngono kowe? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat ngono piye? Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Mergo kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manik Maya, Teja Mayane Taga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara pelem pertangga jiwa, Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e pajake ra wani. Iki siap nek ping kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok jajal. Mar tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kereng. Cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngopo? Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas. Perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan ta aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, es kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu iki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ngono. Gong pikir wis kowe meneng iki skriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model dia tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni yo. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan nuwun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek mateni mateni ana Bagong.
nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur pring apos ora nang kene papane wong Bantayuda. Kenteng apa Pak? Nah, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter iki blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampe nae dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru. Saya aku tak takon, balamu ya apa, kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang, mangkel kok. Nek ming mangkel ra ya iso dipeper to. Wong ki nek kuning ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Zaman saiki kok anu ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ono ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman. Arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngarwara. Kon mlaku ora gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono ae. Lho, numpak motor wae. Ya ngempit aku boncengke. Nah. Kon topo saka ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru ae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Pomene Bathara Guru. Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya. Sing wis kuning-kuning e. Lah kuning menes 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu cekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku, nek ora tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru.
Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Ngono. Ora mung doteng pelirik. Sono Pak, njuk udang. Iya. Halo, ning jopo? Ya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk. Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Ana apa, Pak? Ana. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku nggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngasuh. Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cekuk. Buandem watu sirahmu mudar. Dar. Iya. Ora rebutan. Gareng bisa sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah kok ora warep. Aku ngrasake kowe iki arep guyu kok. Mamah kerep kok njur. Lha ora dadi jenang. Nang cangkem lajur wae terus dadi dilek rak suwi. Truk menang ora, Truk? Ora. Kowe lha dina iki do tegel ora aku tenan iki. Aku ora di masalah Bathara Guru aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Heeh. Nang mburi dhewe. Lho. Mburi omah dituku kok. Oh wis. Ya syukur nek. Mah, wonten dawuh. Waduh, aku ndelok bojone Mah. Jenenge Gimah. Oh. Kae Bapak diladeni Mas karo wong loro diladeni ya. Nggih. Aku arep ngono nyuwun pamit mangkat perang. Ngatos-atos. Kabar. Heeh. Boke sampun dipun sembah sing sae-sae. Rasa nangis. Gaya wae. Dume akeh wong. Aku masuk angin wis tok goleke MC Sripah kok. Bareng aku arep perang kowe nangis. Saboten-botenipun kula tresna kalih Kang Mas Bagong. Pujak-pujena wae unggul juritku. Nggih, katos-atos. Ya, nggih. Gon cangkem kok nggon nirung. Kisbe kok nggon nirung. Katos-atos, Mas. Kowe minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ndak salah. Salah napa? Aku iki nang ngambung sok salahe. Nek salah kowe, ayo. Monggo aku iki nang ngambung iki salah terus mesti sing apik salahe. Pun wong salah waksul sampean ngoten niku. Wis sah, rewel. Sayangi anake ya. Nggih. Nek Mas Sedo pripun? Wong urip sing dinteni apa? Antri modar. Wis. Dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku, kodratku mati saka tangane Bathara Guru. Wis rampung lelakonku lek urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis ditiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Ning ngono kuwi hitungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahana nganti ngentekke dit pirang-pirang nek wancine sowan-sowan. Nggih. Wis kono? Nggih, Pak. Wis tak kedhawu. Pak, apa? Coba tangan sing terakhir, Man. Oh, berarti kowe muja-muja aku mati. Mboten, Mbok menawa. Heeh. Kok kali sampeyan iku ngabekti. Usrotamu banter lho. Nanti dangkalku ilang kok. Cici. Wis ya? Nggih. Aku jane ya semedhot ning piye meneh karang ya jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju. Nggih. Nggih, Mas, ngatos-atos ya. Ya, wis. Wis ana gerono. Nggih.
Wonten apa? Kok kayane aku ra lila. Mboten lila pripun? Nek aku mati mesti kuwi kok keke uang mesti, Mbak. Mane dikake tak sungsek kana wis turahanku. Nggih. Ngatos-atos. Ya misimu ya, Mas. Inggih ngatos-atos. Bathara Guru. Ayo. Rupak wani, jembar wani, legane ati ora bakal aku mundur sejangka. Weh lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para wadya bala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Lho ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15 e. Nang nganti aku ora tak waneni, Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngimangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tok nganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki totoane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ana, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nahi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok dewane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggawa kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong ora. Dinane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae? Rasa do mundur. Ada Reng? Ayo. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Kalau Reng wis ceng kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ah iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dinteni kene bae. Heeh. Adepane Reng. Wah. Kemututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runang kono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Yo, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ah iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun. Bagong
waspadakno ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wedan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ya ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun, bapakmu nendi? nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ra entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat po. Apa, Ndra? Lho. Duh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. Aku yo dekan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Bedi. Jire. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Iya. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, Kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki duwe derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayo ngetok jenggonmu kowe? Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Ngerti kelabange wong bungae ra jama. Anjuk kowe tekan kene arep ngemeksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas angling Darma. Garwa dengkulmu melocot ora. Hah? Wong iki anake elek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudu nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu tak tantang kok. Kok mengko Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang Mati dening aku. panggo ayo nih ngati-ati lho Tru. Ya. Wong ki nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa nglecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh. Indra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk.
Apa ro? Cangkeme ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene Mas. Yo. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Ini percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semua diwane ampuh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semangat. Aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah ngantem nggo napa? Tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha, Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane Kayane kena ning kunang sekilan ta, Tru? bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nemu karo wong ampuh, nek diantem kena nganggo aji lembu sekilan. Kuwi disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo. Ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kena. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ra kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Padahal. Oke. Modare. Wah, sukses. Wah, modare. Ayo. Wah. Waduh. Mati aku lho.
Kakang Bathara Indra kena ngapa Dian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kayange. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumek apa piye? Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparep ora minggat sing arep aku. Wah! Apa kok mlayu? Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, ha? Bathara Brama. Dewane geni. Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ah wis, iki sapa sing arep nandingi ridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Terus sampike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Misruh-misruhi pikiran. Pokoknya bubar wae nonton streaming. Ora ngono terus karang ya, wong iki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine mati. Aku kok iso-iso tanggo mlumpat blumbang. Gening nyemplung blumbang bes. Motor. Ye, cerdas ta aku. Oh iya ya iwake do mati. Waduh, senane sing duwe terus ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Padake aku cah cerdas e. Meneh nganti Bathara Brama liwat kono. Apa? Upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Mlebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ono Bathara Brama arep tok kapake. Apake ya terus supaya kalah? Ampuh. Ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku males untuk sakrar. Jeli aku. Angko jele. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem karo tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brama. Apa dusunmu tak bumi angus? Piye? Dusunmu bumi angus. Wah, ya mati dene. Senanangan. Apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki. Kene tak ratake kene. Ayo tak tono ndasmu. Angus Suraprata saya merasa.
Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu mudhar. Ayo tangiyo kowe yen titah peng-pengan ora jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Akeh semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe leno pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Manus maning jajalanan Ponokawan murang toto wani gawe geger putraning Sun Warajawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu, ora menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngobar dusun pringatus dina iki. Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki grem ngecelke ora kowe, ha? Manungsa lan tenan. Nek aku antem ono ora apa-apa. Wis tutuk ana. Tutuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puasmu. Tutuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Nek sadurunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Ngapae? Ngerti ora sing digawa? Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei dasmu kowe. Kowe tak omong ya Gong kae Cis Trisula. Begini S, Cis. Kok S? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani Cis kok karo S. Ha iya. Kae kuwi pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Mulai bapak
Aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Nek engko babak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono bener. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak, Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusan dhewe. Kowe nggo linggis ora aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembaring para titah. Ana nganti guru nggawa cis Trisula. Tandangono dhewe. Ya Maria. Nesu si Maria ya wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kaya Simbrono ora. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cis Trisula. Pak. Penyakit gugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cis Trisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Kapok ora. Beda to karo kowe. Asemi. Ini sing aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo bener. Men gek temancep. Ayo. Men gek Semar Mutar. Kowe mikire tekan sik, Gus. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Sahijan ora. Aja, oto-oto. Nderen. Tro. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semari males. Cetil pretung. Wis ngrekoso lho kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mubiar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Tru, sembrono ta? Waduh. Aja cokok kowe ngene. Kok sak penake dhewe tekan kene kaya ngopo?
Princes Trisular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyempeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi bangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra dikodali ngene iki. Wong sikile dheke becik nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki gubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, kula ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sungan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Ikhlas ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun mboten kula nabi adi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong, ayah meninggal ngono. Terus Gareng Gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Terus bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis men kana ora apa. Bojoku sisan Gong, male mlaku wor ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Buka sandal yo kangelan. Minggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelung gue disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekeceh sertifikat. Nah nek Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Mana ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal. Ora ana kanca omong-omongan. Monggo nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana terus mung dicemplungi awu.
Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nggone Petro. Tekanane Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo momane sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Watogok aku anakmu Bagong wae. Assalamualaikum. Sapa Gok? Mbuh. Kok lu dodok seru banget. Tangane sajae ampun. Nek ramah nganggo watu. Wah. Watame Togok. Togok. Wah. Wow. Sama nang jero ora apa? Kok kaya suarane Bagong ya. Lho, Dipethuk kono. wah, ponak aku tekan kene iku gak impeni eneng apa-apane ya, Lho. Ae surasan dadak werna-werna. Togok yen malegak legok trembilung kang sabuk bandil trembilung kang sarawita bektiku ya Pak. Yo tak tampa. Wah, klebon copet iki. Ade mbilung. Bagong. Kok boroke ra mari-mari? Ya ditambani ra iso kok ya le, ya wis semen karang ya wis tuwa. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Ngopo e, Gong? Asowan Watogok Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku ndeteng kok. Duwe no. Walah, santai wae wae. Aku sing utang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku walik jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watogok. Eneng ngopo iki? Gong. Sepisan